manis yen ora seneng lamis yen mesem manis golek madu saya bisa ngrontokke jantungku yo setengah mati agak kenek sir kowe ngendi dek ning Surabaya aku ngerti sampeyan senengi godhong dire satu adek kulane jongo kowe sampeyan prasojo memang lidah mas tidak betul pandai bersilat iku watane sampeyan romansa manis CTV Production Multimedia Motor Banyu manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis golek madu saya bisa ngrontokke jantungku masuk apa wite namine kampung ya kampung gitu kembang mati aku gandeng ronce setengah mati kakak naksir kowe prasojo memang lidah mas tidak betul yo iku watake sampun mas sembah nuwun Mbak Natalia Sukma manis ingkang sampun katur lumantar para keteng-keteng pametri budaya jika sebat campur sari roman